kondisi kan ning Modal ya. ning padepokan kan do ngobrol kan. Heeh. Wah, Gua nek ngomong itu enggak cocok sampean dolane ngene bae. Itu ngebel. Baik, ini sampean posisine pokoknya aja lewat tanggal 10 nek tanggal 10 ning Jawa. Yo, sak keluarga lho ikut paling paling kok 3 keluarga iki kok. Yo. mau ngendi, Pak? Gang. Aku kan nggak ngerti sing wedok sing lanang karo anak-anak itu sing rawuh. Ya biasa toh kita kan sing lanang gek neng, lah sing wedok lah yo kancaku ya.